Kita so bareng-bareng co. Sekar Gadung Indonesia. Kimito Darsono bersama pelawak Kodak. Mas Joklinik dan juga Mas Joklubu. Assalamualaikum Pak Mita Darsono. Terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Ya. Mas matur nuwun nggih. Makasih nggih. Siap. Volume ditambahno Mas, coba. Sugeng dalu ibu-ibu intro dulu ya. Matur sembah nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Tambah no mas vokalku juga. Nah. Terima kasih. Nyanyi pun kamu ganti matur sembah nuwun. Pangapunten nggih. Ngruwepoti marginipun. Wah, jan cocok. Tumbuhan botol barang iki. Aku kelingan karo kowe wong ayu. Najan saiki kowe wis ado karo aku. Neng di panggungmu aku mung eling kowe. Kok kaya ngene ora bisa tak laleke. Aku kelingan esengan kuyu rasane kangen sing ana jerawatiku nanti kapan kowe isih neng uripku. Salam hormat kagem dulur-dulur kula ingkang wonten pengin kok Pak. Ojarom matur nuwun. Kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia sajo sih ya spesial kan dipun kita ati kelana. Aku ra bisa lali eso alami. Aku ra bisa turu kelingan kelingan esem lan kuyu rasane tresno sing ana nang jero kata nganti kapan kowe isih nang uripku. Audio Sound System Indonesia saja sih spesial esem lan kuyu dua lonceng kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia. Yo. Pak Minta. Hei kanca-kanca dulu jo. Asik. Double pintu. Aku kelingan karo kowe wong ayu. Najan saiki kowe wis ora karo aku. Turu aku kelingan esem lan kuyu rasane tresno sing ana jero atiku nanti kapan kowe isih nang uripku. Yo asik introne asik
digarap kanca-kanca sekal gadung Indonesia. Iki sing lagi-lagi wae nek ana ing kanca-kanca YouTuber Indonesia. Refrene Mas. Asik. Kanca-kanca parkir terima kasih. Kelingan esem lan kuyu rasane resno sing ono nganti kapan kowe isih neng uripku nganti kapan kowe isih neng uripku nganti kapan. Yeah. Say.